Olahraga Pak Di. Tahu keringetan bareng. Lah iya olahraga. Mas Dal kan lho, keringet bareng awakmu. Pinter lirik Mas Den? Nanging kangen keringet. Tapi lek dalan wi, lek dalan mang. Oh kangen kelon. Ngawur. Tapi ngono pi aku. Iya, tahu Kowe keringetan mikir bareng iki pasti ngono. Tahu tumpuk-tumpuk lho. Moga wi maksudnya kan pelari culture wi. Duwe pacar, mlayu-mlayu bareng. Kan keringetan bareng. Ya. Diet bareng, Lebih. Tapi akeh sing Lirik-lirik wong ngertekno iki beda-beda. Jadi Ya, sini biarkan kuwi, mereka iya, Kak. mengartikan Ya. dengan versinya masing-masing lebih. Betul. Sing penting ora to the point. Tapi kok iso sampai nemu lirik-lirik ngono iki? Langsung ae iki ade ngobrol Ya, kuwi. biasanya sampean nemu-nemu ngono iki saka meditasi apa dengan karena mancing kayak ngene iki terus ngono nemu dhewe apa muncul dhewe apa dibisiki cacing. karena dhewe iki yo musisi ya Pak Di ya. Lah lah awake dhewe pencipta. Kene iki songwriter. Lah awake dhewe iki apa-apa iso. Ngono lho.